Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare bocah soleh solihah? Bu Guru suwun kabar bocah soleh solihah tetap sehat, kuat, lan semangat. Nah, ketemuan kaping iki ketemu malih kalih pelajaran basa Jawa kelas loro semester 1 ulangan loro. Ulangan loro iki isine kegiatan padinan, njangkepi ukara lan nyeritakake. Kegiatan padinan. Menungso saben dinane mesti nduweni kegiatan sing ditindakake kanthi rutin. Kegiatan sing ditindakake kanthi rutin iku yaiku kegiatan padinan. Kegiatan padinan yaiku kegiatan kang ajeg ditindakake saben dina, wiwit tangi turu tekan turu maneh. Tuladha kegiatan padinan yaiku ngrapekake panggon turu, nyapu, isa-isa, dolanan, pit-pitan, ngaji, sinau, turu, lan sakliyan-liyane. Njangkepi ukara. Ukara yaiku kasusun saka tembung-tembung sing cacahe saka 1. Tembung kang ditata dadi ukara. Tuladha Hafiz sinau maca titik-titik basa Jawa. Jangkepane Hafiz sinau maca buku basa Jawa. Dadi jangkepi ukara yaiku ngiseni ukara sing kurang lengkap. Nyeritakake. Nyeritakake yaiku cerita, guneman, utawa omongan marang wong liya supaya wong kuwi ngerti apa sing arep kok critakake. Tuladha nyeritakake kegiatan padinan. Jam 5 nganti jam 6 aku tangi turu, ngresiki paturon, salat, lan adus. Jam 6 nganti jam 6:30 aku sarapan lan mangkat sekolah. Jam 2 aku mulai sekolah. Jam 2 nganti jam 3 sore aku mapan turu awan. Jam 3 nganti jam 3:30 aku resik omah lan adus. Jam 3:30 nganti jam 5 aku ngaji. Jam 6 salat. Jam 6 nganti jam 8 aku sinau lan salat. Jam 8 nganti jam 9 aku nonton TV lan mapan turu. Nah, kuwi mau materi ulangan loro. Uga ojo lali diwaca lan disinauni ya bocah-bocah soleh solihah. Saderenge video Bu Guru tutup, ayo maos hamdalah bareng-bareng. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, cekap samenten materi pelajaran saking Bu Guru. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.